Kayak Kang Tos tangi ya. Kang Tos tangi. Kene lah Kang. servis ganggu kiri batal. Udah gelem lah. Kene, linggo kene. Kowe nek kom ganggu. Kene, linggo kene. Cek kami. Tas tangi. Heeh. Cek kami. Lha cek tangi. Iya. Iya. Iya lu wis kan duwe. Ini Makmun ra duwe. Pas duwe yo. Oh ya ra duwe. Entekan. Ya ra-rasen. Heeh. Endi linggo ning anu kene? Kene lho to. Linggo ning kono apa ning kene? Linggo ning kono. Yo panas ya. Kono panas. Ora. Kene ning dinglek kene lho. Linggo dinglek kene. Dhuwur kene. Iki kan Linggo. Kene lho. Ning dinglek, ning dinglek. Amben kene lho. Kita serangi turu. gua ya wi. Loro. Coba lho kok. Kok ora ngerti ta aku ning kuburan ya ora roh. Ya ndinge rantong. Ora diinane. Oh. Gak. Iki sik. Nah. Pakai ini. Wis ora. Ya. Mambengi aku sampai jam 10. Sini. Kono lah ya. Ora nak rene. Iya iya. Ngare-arene. Wilayah no. Heeh. So, Bae jago. Ya iya. sudah vientel. Pakai handuan. Wis Ya api lek ngarit Sokat wis sokat ya kan. penak. Ya iya. Heeh, bukan ayo. Iya. Pakai. Ah. Wani nih, Bang. Terus budal. Mambengi ya lah ya takut terus isuk emang ya rono teh. Mambengi sampai jam 10. Bareng nganterin anakku jam tengah pitu terus mulai Ya iya. Aku ya iya. Kita bang. saurunge magrib ngewangi noto anu terapi Ya iya. bio-bio kong layat Iya. termewasangi mari udah ngatus udah nganterin anakku les kan igoro ono bano mulai jam itu sebenarnya ya kuwi layat kuwi sampai jam 09.30 mapak neh bar mapak rono neh ya. Isuk iki mang jam 8 rono neh berarti ya anu Ya cedek kok. teko ngarep omah Ya iya. kayak nom-nomane ya salahke ning kuburan Ya kuwi ya. ngewangi duduk kok sing nang kene kan ngewangi ngedum-ngedumne banyu-banyune wong kuwi Ya iya. ayat karo ngirim wong duduk Dah kuwi. wirawiri Iku budal lo. diingi budamu mlaku-mlaku isuk kan Ya. layak no aku roh kaya awan diknya aku roh Iya. kok wis mulai aku Mulai no. ijo di semua ya Iya. Oh. semua kan isuk Isu. Sempit. iki kok awan Oh. kok malah awan Iya iki. oh biyen kaya ya awan iki Awan. poso ning isuk Ya ono lek poso, ora poso malah awan kabeh. poso isuk Lek poso jam 09.00 udah poso ora metu malah ana awan. mulai sore Ya apa enggak? tak kira kayak pas kayak hari-hari biasa ngene iki isuk Enggak. Awan. Heeh. bar salat ya pokoknya Iya, double pisan. Engko motor rejo isuk komah magrib kok. heeh Ya iya. rame Ndak wani keras mlakune. tak akeh wong tiba kan iki tas ana wong tiba neh ning kono wetan Ya iya. sing wetan ngalenan wetan Oh, heeh. aku ditelepon bojoku to arepe mapak les anakku rene ana wong tiba Ya kuwi lho. ning kono Labang
kuat lho gogo Kuat. Kang. Kuat. Heeh. Digowo yang ngerom. Terus aku telepon aku rono wis ditulungi wong nggo mobil numpak pickup. Kan tengah dalan tau wong ngero motore. Oh, tiba ning kono. Terus Ya iya. diinggirne sebenarnya tak telepone ambulan atau polisi. Terus ganti lu ambulan teko terus aku mulai wong anu kono Blitar Kok kota. Mulai aku ya cetok ambulane. Ya iya. Cetok. Nah, ambulan kok etan. Tiba kuwi. Tiba engko tabrak lari apa tiba dhewe ra enek ngeroh wis. Ya iya. Roh wis ning tengah dalan kuwi ya. Ya iya gam. Ora awan men lah. Kayak wong yo enggak sadar kok ngkrok-ngkrok kok. Ya iya. Helm tapi mutah-mutah ning ngono. Ngorok. Mbok kena tulungi ora iki. Apa sik urung sadar ngono sik. Ya iya. Sik go rumah sakit. Ya iya. Iku sadar iki. Ngorok iki jan. Lek mlaku hati-hati. Heeh. Ora wani kok nyabrang aku. Aja nyabrang. Ora sing nulungi wani. Heeh. Pokoke lek ruwame motorno wis kalem lek mlaku. Ya iya molakno. Karena lek udan. Lek udan iki kan Lunyu. wong Pak motor gone ra tek ketok. Heeh. Sampeyan mlaku nang ndak tek ketok. Kate ketok lah ya. Lane kalem ae. Heeh. Ya iya. ngene ora ti lemo. Nanti Kuwi segone wis iki. Oh. Yo. Ora ti lemo bener sih. Eh. heeh. Mergane ya wis ruwame iki wong endi-endi dolan apa apa. Rame. Pokoke Sabtu Minggu ruwame ning dalan. Iya no. Kanggah iki. Wis sesuk ramene padha rame sesuk malahan. Heeh, Minggu barang iki rame kan. Maluwe rame minggu. Minggu cah nom-nomi ya wis dolan kon dindi ngono kan. Lah Setu sik dumalek nemen-nemen. Heeh. Minggune sing wah. Minggu kan ya Sabtu kan cah sekolah ya libur saloke. Heeh, salok mlebu. Heeh. Jadi ya kadang ya nek dolan. Ya iya. Sing rame tenan minggu. Kayak dalane kaloka sing etane lek muncakro Heeh, kuwi kan jeglong. diglong. Dikai anu to kuwi. Dikai apa kayu dikai kresek ngono dincepne ning bolongane. Heeh iki. Karo ngene nandinge Mbah Kisrah Heeh, ulane kuwi ya bolong. bolong. Kuwi ya di nganu dincepi kayu Lah iki nandani yo. ngendani. Kalau nek wong adoh ra aruh ra tau liwat kono kan Yo anu samare nibakne. nibakne. Ya iya. Borong benakne to. Omonge bar bodho iki benakne. Apa? Urung ditandani. Ya iya. Oh, Dinge untuk apa? Dinge untuk sego. Jumat. Ya sego. Untuk sego. Ya. Sing kei Pak Wit. Heeh. Sapa? Untuk sego piro? Isi tok. Sitok. Lah untuk duit ra? Yo ngilayat. Untuk piro nanti? Kulo. Oh. Yo layat barang lah. Heeh. Ya ora ketang titip. Iya. Ora dhewe ra iso. Iso. Ora tau ngetan ya. Ora tau ngetan. Yo Tinggi ngamal. ya yo wis ngene ae. Yo wis ae ora roh mengko iki rono. Heeh. Arahe pasir aku. Yo wis nyangene Bangladesh. nyangene Toko. nyangene sari. Oh, Besuli. Heeh. Maune mlaku kok kono barang. Teko. Kok roh pas menggo ini omahe. Diceluk. Maune ndak titen. Ora titen ta. Diceluk sepisan wis sesuke ana titen ra. Mandeke ning ngarepe. Kon ngenteni Mas. Dan lor Ora maksudku mandeke sampean mlaku lho. oh iya Pas ngarepe omahe iki titen. yo sesuai yo Liwat. liwat
Lho ning lor ra titen lho. Iki kidul ra enek. Ku mandeke iso ning jene Pak Yo. Oh, mem mlakumu ning kidul dalan to? Yo, oh. Jadi mandeke ning Pak Yo ae. Yo, oh. Karo Pak Yo di anu ya, hampirne. Diceluk nih. Nek mlakune ning lor ali titen. Titen lho. Tapi nugele ndak wani. Iki lho sing medeni kalenan iki lho. Ya iya. Lek metu loran iki mepet to dalane mepet kalenan to. Lah, ora medeni. Heeh, lek metu kidul aman Ombo. stane sak ombo. Ya kuwi lho. Aku beli piro ombo ya. Lah ngedeni kok nyetane tulor. Ngene kan lho Cah. Mlaku adoh-adoh iki. Ya iya. Kene ben ndi wi? Entek alas sih pra nek 4 kilo to kan. Ya, Lek enek. mlaku iki. Enek. Kayak bendino. Dino. Ini sikilmu enggak anu. Linu no. Ora i. Bengi enggak jaram. Gak Oh berarti mergo wis kulino ya. kulino. Biasa. Tak kira yo inu bojo aku lho, diknane iki nyuluh bekecot ya. Ya. Mlaku dilup. Eleh paling cara digawe dawa no mlakune paling 2 kilo. Iya keju. Wah, kentolku iki rasane cendut-cendut to. Gak aku biasa. Marai saiki kulino ning baon bae numpak motor. Ya iya kuwi. Biyen nyunggi suket lho mlaku. Laku gitu. Ngarep iki mlaku biyen. Ya iya. Urung duwe motor iki biyen. Laku. Nyunggi ramban iki mlaku adoh. Ya di late. Late. Padahal nyunggi ya kabotan. Iya iya, kan ya late. Oh. Wong nyunggi lek ora diunjukne ndak kuat tok. Ya ah. Iya. Kuwi lho. Ape didukne engko ora kuat unggahne neh. Iya iya. Ya ape laran iki kan piye engko lek unggahne. Ya iya iya no. Bingung. Saya Kesel. tipe dati karo sego. Angel. Iso resik. Gak iso resik. Heeh. Ning anu ya. Gendul. Ning gendul apa ning anu? Neng anu. Wajan. Wajan. Sisok neng wajan. Gawe sabun ya resik yo. Kayak iki. Gawe sabun. Sabun cair. Resik gawe sabun. Wis digodhog. Ada orang mau. Ya sisok nih godhog. Kalau itu sintas. Kok Resep. disepe. Oke, engko nek Kak wis Ora. beda nih. Dia iki lho. Menik lho. Numpakne kompor toko. Nah, lali. tinggal delok karo HP. ada kono sauan susahnya pawon mobile juga kurang ajar Nganget apa? kalau nang apa deh kompor nah lali lho kok mulakno kowe iki anu rasa ngepak deh aku jarak wan Kayak apa sing dianu? tinggal kereta Kayak masak apa? mak go timpakne tok Ora Ja. ngkreng nih. jak jadi umpan Lek ngkreng nih jangan iso gosong kobong jangan nih. oh kaya ngono kuwi lho kok cek enom ae Lali. aku ngono kayak banget aku mendadak nyampawon ngono lho aku ngono prayon tak gase aku Ya bojoku nganget jangane kobong kok. Lali yo. Ya iya. Lah nganget jangan ditinggal nyapu ning ngarep karo kocor-kocor kembang. oh Lali. cok lali Ora dinteni kok. ngono kuwi Bae kan dinteni sik. Ya iya. iki wong yo empatne kan Heeh. Ya lali. Lali lah. Ya iya.